Asal. Nggih. Nganu Mas, beli barang ngene. Tak sing anyar tak ngene Mas. Gue sing tuwak. Apa kecil Mas? Lah Mas Danu barang mang menyang. Dan gak Danu Mem. Ning motor. Lewat tono. Lewat tono. Iki Mas no. Lek no ku. Bicara guys. Lha nek go bit teh. Gak kan kumpulin nah. Ide sing ya sarep mangkat guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku nek dinteni kaca-kacane iki koyo makan beda. Piye no? Wong kampung. Sopo aku Aku ora tau melok. nek cara mono sing bos liyane wis rampung, aku digolekno bos neh liyane neh ngono. Tapi yo kuline iki kuwi-kuwi ae gak oleh nambah yo gak oleh kurang, pokoke yo wis cara enek praine nek anune iki digolekno wong anyar gak oleh. Lumari wis wong 17 anggotane. 17. Kadang rong dina wis bar nyaleh ning nek sing dhisik kuwi sing tak kerjani iki ombo Mas, tapi dana sing konduran kuwi rong medhut. Denane wong 17. Kae wong 17 malah. Kayak yo dipraini sik ngono. Engko nek kono wis janane cair paling ya dikon rono neh. Pak ini dikene ya. Jablasen guys. Babal. Lali ya. Mari janjian pisan kok. Lah biasane ndinge ana wong rompol lagi ning kene. Saiki wis Long dhewe ngono malah wis. Ora mono jere Pak Lik iso nggawa rono ngono temen ya. Iso ora? iso. Loh, lah maksud iki nek aku mlaku motore Ya tukang kono. heeh. Ayo upake dhewe lah. Turut kene lho Bu sing kene sampean. Lah. Ayo nyonya. Mang tak klengak iki jek kulonku rek metu wetan kuwi iki lho. Elan-elan. Ketoke ya terang kok langite ruwesike kaya ngene kok. Gak iso. Surung ahnya. Diapa-apano ya ora kaya wong lanang. Jablas ae. Ayo jablas Mas, jere ngajak jablas Mbak Tin. Terang kok. Hei. Enggak boleh. Lah ya drayo wong lah sing mliyek kuwi le. Tandurane wong enggak boleh sayang. Dosa nggih. Mbak Neng iki gak wani rono. Lah iya, ujek enek kowe budal mburi wis
Jute ya pleper teko kene no kok. Alah Mas Ali diblusukno rono ya. Gak wani nggo rono. Ya gak iso nek biti dia bapakno ra iso ya. Oh gak yang kayak gak beat, motor biasa. Motor masukan ngono ki tapi Mbak kaya prigel kok ya goncekno. Mare yo omahe yo wis kene dadi iki. Wes wong dalan koyo ngene kok. Ora iso. Yo kene ngene Mas. Kene ngono awan breyut. Gerak iki nganu sik ah. Lho kunci gendok pira? Kunci gendok pira? Kunci gendok lah. Gone Mbak Ning malah di apa? Kak, mbah ditutupi pur. Rene nah ngerno neh nganone. Ora kena ya wis Mas, ndere ya aman. Aman kae ngene Mbak Ning malah ning kono kan. Oh tak kunci ning anu tutup ae tok. Ditutup apa ora ya Mas? Napa? Ngisor tebu ndape panas. Gak panas ya. Ya. Dia apane ora koyo wong lanang dolan koyo ngene lah. Lho, lebih toh? Iya, penak jane. Lah tapi nek mulih yo nyakruk apa ora? Sing gedene. Pamane ora iki ya iso wae, penting ngrungokne ngono. Nah, ngono to romat dhewe. Lah tapi nganu Mas. Iki cara mono malah Tapi sekali medeni. sampean ngene yo. Nggih, langsung tiba wong Mbok anu kok mirik ngerono rene. Tapi nek turut ngisor kene ya aman. Malah. Tapi sing dideni ya nyakruke kuwi. Paling wis do teko nggon kabeh ya. Kene. Kene keri apa ora ya? Aku ada nisak kowe mapan, Bu. Jere sapa? Bakso ndak ngaruh ya. Mosok bakso ngaruh. Lah ngombe es tapi kan cara mono ya apa? Maksudnya iki walah Kang Joko. Maksudnya iki piye piye nek ngarani? Ya gawa bentetku. Kene ngombe es tapi kan keringetan langsung metu terus. Ora kowe. Ya kuwi. Malah Iki lho. Wes ndak teko kono sih kok. Jane montore yo ngono kuwi yo Mas. Sampeyan tumbas ngono kuwi lho Mas. Rodot dawur ngono. Dadine dalan mbet to iki. Panggah iso mlaku. Sapa Mbak Winda? Anu bit kuwi ya? Sing lanang kae. Kan penak kuwi dienggo ngono. Lah iya. Dipaketno kuwi penak kok. Tumpaki dhewe kok kene gorono. Numpak njero kapal iki ngono-ngono. Iya, sak ditekek ning awar ngono kuwi. Name mawon ndro kapal yo. Malah genah. Lah iya. Semarang anu. Akasan nggowo apa-apa ya gak ah. Nggowo anak nggowo ndekne tok. Halalah. Kroso munggah. Kroso. Ketumpakan ning kene. Iya, timbang ning kene nganggur ki senukokno pake ya mbiyen. Ora dhewe kok ndek. Winda dhewe ya? Iya. Entuke kerja kae. Iya nggo jesi nek aku ya nambahi kan sithik. Sing akeh duwe ndekne. Walah. Ibaratan nggo jesi. Lah kok wis teko kene kabeh.
Urung Naomi. Lek Gundi ya urung. Kan gak kamaran kuwi sing gak yo Winda. Dadakan guri ki nambah yo dhek Winda. Cara nyentel ndekne lah. Wah, gene kono. Dalan kok kaya ngene ya Allah. Maksudnya rantek. Kok cah-cah ini kan warna rantek. Kurang udah sore rasanya. Anu, Tekan ngombe es. nek es termo es biasa sampai banyune gak ngaruh ya nek gak dikeki marimas. Kan ora nek marimas e bendino termo es batu tok karo banyu ngene. Sok imah mbayani sok imah. Alah, aku ki mangkatku santai kok jam 6 mangke ke omah aku. Aku mek kembar aku kowe. Lah piye? Wong arek yo awake bose ra kembar-kembar le. Kembar Maria. Kembar. Lah Naomi, Mbak Ning mboten mangkat to, Mbah? Ya Allah. Tak goleki. Lho, nggih lah ngono kok ora enak ngono tak goleki. Lah montor gak tak warna nggone sampean Mbak. Mriki ya. Dikaen tebunan. Ya ora apa-apa. Ngisor tebu, masalik langsung digorong. Nerak anu mang dalan nang apa dinggo atake. Kok dibrosana tebunan ngono nggonku. Tebunan ngarepe wae, Mbah. Sing ngene jenengan nek teng jagungan. Terus maju sithik ten tebu. Blusek jero tebu. Wingi niku. Sing pas jenengan anu ning tebunan berarti. Boten teng jagung wingi. Alah yo. Nggih, nggih. Ayo, udah sarapan yuk. Wes, aring guys digawakno nangka karo Pak Mandor. Diketoki. Cilik-cilik lho cadano gunung kok meratir lubung laler. Iris-irisan. Legi Mbak ketoke mateng kuwi tok. Nggih, tak melok mamaku. Kuwi njaluk nangka apa ora nang kathok-tok? Nang kathok. Njaluk nang kathok. Lah iya nang kathok. Aja dicampur-campur. Bosok Pak. Bosok iki dibuat wong ora pas bosok. Marai mbok ben mateng kuwe tok, Pak. Ora manjarek. Nah, anu dijupuki terus ben mateng dhewe. Lah kuwi lho cara aku niat ngadoli nangka name tak doli. Lah nggih, Dek gak didol ya, Pak. Dek gak didol. Pas diparani bakul sayuran ki lho. Stok 2000-an, 4000. Tembungannya 10.000 setunggal. Anu ben matang nang wit. Lho ora ngono, yu yo mek rantang metu kok rombongan lho nek kate kok sondusel sor tebu ae kok. Rotok. Kabeh sowan iki. Oh, ape yo doprak-doprakan. Lah iya tok. Yu yang budayan metu reso diturno lek Agung metu. Kontreng deh. Mbah angel. Jero tebu ae. Lah iya. Banyak dari akeh si ane. Cukup pas setengah hari. Banyune cukup nggo, Pak. Kok nama anu kak anu. Lho guys, lahane iki dadak babat kaya alas roban. Sangane iki dibati ngono. Sing nggo anggan deretan patul tok kuwi lho. Wis kete terus minggir ngono. Lho, potele kaya ngono kuwi lho, guys. Karo ngingetno dhuwure barang. Potele kaya ngene. Iki maune blokaran, angge digarap iki. Kaya ngene iki lho. Iki sajane bar disemproti tapi ora mempan ketoke. Nyemprot ae cilek kok urung bar. Ayo.
Oh iya Allah. Rawe iki. Ya Allah. Untung kayak nek rawene nggih, Mbak. Jane nek rawe ngene lho. Tapi godhonge tok. Urung enek wohe. Lah cara enek wohe yo baper pisan Wah. Lho ki Mbok Riti gak yo malah nayah entuk pakan elek sampean. Iki jek sak dolong pas lho. Iki teko mbok iki lho, Hah? Iki jek sak dolong pas lho iki lho. Lah iki loro malah elek. Yo. Tepuk engko. Nggih. Alah dibabat kabeh ngono lho, Lek. Babati kabeh. Babati kabeh lah wong ewoh kok. Ngono kota iki sak yo bener kabeh nang yo. Heeh. Ketara padu entis-entis ya. Iya lah yo ngono, genah ngono kok karek sing macul. Kan karek sing maculi. Goreng enak. Oh iya ya Mas. Jalukane mang yo ngono digorene. Wah, rekoso bener guys iki. Sukete iki ambek dhuwure wong ngene. Kudu dhuwur sukete. Kalau mbok ti ning tengah halang-halang sampai ra ketok. Iki babat pertama kali enggak petanduri tebu. Sakjane kan disewomprot sik ngono kae, malah saiki ujung-ujunge ngene iki rekoso. Sing sebelah kene iki wis semprotan guys, sing separo. Lah sing separo kuwi jek apa suket waras. Maksudnya iki di babat iki jek wangel, susah. Didine rekoso, kotel. Dese ayo takut, guys. Takut iki apa? Ula. Dadine wah alang-alangi banget ketelu. Uang sampai ora ketok lho. Terus piye ngono kae. Ngene kok mergawe kon cepet yo ora iso. Soale ngono kae minyak siji-siji sithik-sithik. Aku lagi griming-griming, guys. Wedi nek ketel. Nah, kae dibakar karo lekno. Ben serodok padang. Jane ndek ingi kae lho lek panas buanter kae dibakari yo. Tapi wong jenenge suket teles mosok dibakar yo ora iso. Lho kuwi lho sak 8 ya wis mati. Wong barang teles kok. Merambat ngisore tok elek sing garing tok alang-alang tok. Oh alah yo. Oh lanang itu sak dodo wong itu meraketok. Oh alah lakon apa to riri iki. Sak upoe kok. Golek panganan sak emplokane yo jum. Diri wangi ngrusuk kaya ngene iki lho. Apaan? Oh alah. Lah ngene iki, Mbak. Pali kae apa kowe? Nek dinganu nek kuwi ora disasak kuwi. Lah iya, wedi jum aku ki. Griming-griming ki lho aku. Loh, tinggal piye wong bose ngakon ngono tinggal seneng wong. Lah iya sak candake, sak toke le. Ya diapakno nang disebut ora kena. Jenenge cek suket waras kok. Babat sanan kok babat. Pisanan lho nek sing kene mending yo Mbak sing separo. Wis dibar disemproti kan sukete wis alum. Dadi karek nyerampangi sithik-sithik. Lha iki lho waras. Buntas kaya ngene kabeh. Cek seger waras iki sukete. Nek dadi teleceran kesane nek sing mburo kabeh. Nggih. Nek babat kabeh sik. Aturane Mbah kaya. Jane iki. Nek karek kowak ngono ae gelis. Ayo dadi buah bati kabeh sik ngono lho kok sok. Alhamdulillah sok kumpul-kumpul keluarga. Nek kate ora tau jagongan, ora tau. Sok anak sapa? Iya, Mbak Epi. Dan dek kae guguran ya. Terus saiki wis buah wis gedhi wis bar tingkep iki. Mbak Epi. Mbak At. Anake sing biar mati pake kae. Iya, sing barep Sa. Ada iso petuk anake. Waduh, malah nyekel pitik. Dibelah.
Dibelah ya. Hah? Dibelah. Karena iki lho, Dek, nganu usah nyekel pitik, Dek. Ngono mbok awake dhewe syuting ngono iso. Pekno peso, Dek. Loh. Ngene-ngene ngono ya. Waduh, waduh. Waduh. Gak boleh Iki lho, Dek. Sawis nyekel pitik kon belah, Dek, jere. boleh mamak ben ngendok. Kono kondo sing apik. Gen ngendok. Walah, kon ngendok. Kasihan ngono, Dek, nek dibelah. Nggih. Hah? Yo vitamin apa yo sing Ya vitamin C ya. Ngono kono di syuting yo ngene. Jenenge? Delah ning anune iki aku ya lali ya. Nek sing nganu tuku sing apik ku lho, apa jenenge Sangobion? Lho, tapi yo campur vitamin nek ku lho. Nek khusus vitamin merke opo ku yo gak ero ibu aku. Pokoke iya vitamin C. Heeh. Tapi merke opo ku yo gak. Colna kono. Nek sing Sangobion ki 35 opo piro ya aku pas tuku kuwi. Tambah darah. Lah iya, tapi yo campur vitamin yo nek vitamine. Tulisane iki yo tambah darah karo vitamin C ngono iki. Tapi kan nek darah normal dhewe niku yo kok. Heeh. Biyen aturane Mas. Awas, Dek. Kawanen nanya padha wae. Awas. Wah, mak pluku ya iso. Pak De omongi. Pitik iki lho wis tak cekel Pak De, ngono wis tak culno. Pitike wis tak culno, gak boleh dibelah. Pak De omongi ya. Ben ngendok. Kowe iki ngerasa kaya Mbah Do ah. Neng ndi sendal dicoplok sini-sini wong, buah ya ngono sendal dicoplok mlebu. Hari ini mah dicoplok nanti kok kaya domplok. Kok ya delok-delok. Iki ganggan tahun baru pating glandeng. Kayak ngene, tahun baru do bakar apa iki? Bakar engkok apa bakar dosa. apa bakar lemak? Aja bakar ati kabeh. Bakar lemak ae nggen cilik wetenge. Ati dibakar enak rek, Mak. Iki sedengan iki, ya. Ngono ending ki ya, Pak. Nggo Sendal. Mama piye iki, Ibu? mama apa? Doe meten mama. Piye? Heh, apa omong apa? Kok cekel nek. Meneng ae, Tek. Meneng ae, Tek. Ngono. Kae Pak besok Pak D. Iki lho, Dek. Besok Pak D, Nduk. Iki lho wis dicekel Isa iki lho, Dek. Kasihan. Api. Enggak boleh gitu, Dek. Enggak boleh Pak D ben ngendok. Kasihan, Dek. Dadi ayo omongi lho wong lho. Pak D kan Kae lho wis dipane peso. ben ngendok, Dek. Ben dadi aki. Boleh dibeleh. Kalau Pak Dewo besok Boleh harga colna. oleh bogat, Culna bar mandi mondong pitik. nek gak oleh ya culno. Colna. Ndok Pak D sing apik ben ngendok Pak. Colna. Teh, je nek galak piye ngono? Dek iki kan sore kabeh nek. Seneng nek rono kuwi. Colna tak beleh to. Galak-galak. Kowe tahu ya. Galak. Walah tanganku nek lawaloh kabeh. Bar ngirisi walah. Wes beleh. Kodrat Iya iki ne. Kasihan Pak D. Ndak boleh. dibelah sok tahun baru ae, Pak De, ngono. Nang kamar mandi mah. Colna dicolna. Nang culno melok. Ben mangan. Lho kakak itu. Sampeyan belah sing bisa wis. Piye? Bloncenge wis pating glandeng kae lho niki dolo, Mah. Deh wis.